أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد قال الله تعالى في كتابه الكريم Alladzina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana rabbana innana amanna faghfir lana dzunubana wa qina adzabannar as-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil ashar Alladzina wan kaya ngomong kaya kuluna kan podo ngucap sekolah ngucap berobana Aladina rupanya memakai aku makan podo ngucap sekolah Aladina ngucap berobana inana manasani Robbana tu pengeran bulu inana studi kita amana beriman kita faufir mengong mungkin aku nama panjenengan nama datang kita dulu belai kita dosa kau dosa kita wakinalan mungkin dosa panjenengan ada bermari wakinalan mungkin dosa panjenengan ing kita ada bermari ing sekso ya sobirina wong-wong akeh asobirina yo ngomongake kan padha sabar wasa dikiran wong padha teman-teman kabeh wal qanitina lan kang padha njungkung ibadah kabeh wal munfiqin lan kang padha sedekah kabeh wong ahli infak kabeh wal mustaghfirin lan kang padha nyuwun ngapura kabeh bil ashari ing dalem wektu sahur di bil ashar berarti ini pembahasan ayat saat ini membahas tentang takwa. Ini apa ini disui ya ini jadi bahasannya itu takwa sehingga ini tersinggung karena takwa itu ngelakoni ibadah ngamal sing diilmuni sarono kanthi uli nglakoni aji. La sawqaliku alladzina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dzunubana wa qina adzabannar. Iku wong-wong kang muji Allah. Iku wong kang muji Allah, iku wong kang padha matur pangeran pangerane. Iki pematur ngeten iki satu bukti nek jenengan iku wedi dhateng Gusti Allah. Lah wedi dhateng Gusti Allah iku perangane ana loro wedi Allah iku perangane ana loro ana sing wedi krana siksane Gusti Allah wedi
orang ibadah kok ndak disiksa karo Gusti Allah. Ana sing wedi krana kemegahane Gusti Allah. Ngene bantul gak kon iki seru kalau sing tak bidu tak takoni sapa sampe tak kene demenan wae malah. Dadi kalau sing tak bidu diwedi sing krana siksane Allah itu jenenge apa? Lah wedi sing krana kemegahane Gusti Allah, haibahe Gusti Allah itu jenenge apa? Khasya. Nek wedi krana disiksa diitung Gusti Allah iku khauf. Jadi wedi berane wedi berane takwa ngono iku. Pemature wong sing ahli takwa, duh pengiran kula saestu Gusti kula punika sampun iman, sampun percados dhateng jenengan lan utusan panjenengan. Saking punika ugi kersa jenengan ngapunten dhateng dosa-dosa kula. Lan ugi kersa ngreksa awak kula saking siksa neraka. Dadi nek sing dolekno krana wedi disiksa teng neraka berarti jenenge khauf. Berane ngoten. Lalu suwe kan ngeten, nalika wong kuwi dene wedi karo Gusti Allah. Kok lere diwedeni karo sarana neraka. Wedi sarana diwedeni dene neraka kan yo kebak. Ketok nek ora nyawang kemegahane Gusti Allah. Padahal kesadaran diri, kesadaran mental itu harus dipupuk. Karena apa? Sampangan mawon jenengan niku niki wau dinten Selasa nggih. Selasa bar subuhan sampeyan turu suwengi. Nggih. Sing buka sampeyan kok sapa? Bojoku ngleres sampeyan nggih, bojone sampeyan sing buka. Tapi kok dilalah bojone sampeyan kok dikerentetke karo Gusti Allah atine gelem legowo buka jenengan orang banyak. Sehingga sampeyan iso nglakoni jenenge kewajiban nyabukti tengene kersane Gusti Allah. Kita itu syukur untuk alhamdulillah. Aku sih duit nolak dari Gusti Allah padahal aku itu wis mati. Alhamdulillah ahyana bersama amatan. Ngoten nek cowok ututane ngoten. Tapi kan dipraktek itu angel. Angel. Sampeyan iki gak sanutut kula. Iki gak sanutut kula kok sampeyan ku iso iya ora iso aku yo ora iso. Ya aku lah yo ora iso itu gak sebelum aku cerita. Cerita yo ora iso. Akhirnya sampeyan yo subuhan, bar subuhan seterusnya. Sing kuwi pakai yo mergawe. Kira-kira dulu sampeyan nalika bar sarapan kaya mergawe. Sampeyan pun iso mastekno nek sampeyan mah kuat mergawe. Bener iki. Bener. Semono uga sampeyan tangi akhire bar wau. Sampeyan subuhan. Kira-kira sampeyan iso mestekno nek sampeyan iku gelem subuhan to ora? Subuhan. Kan bener. Sing misakno sing ngowakno Gusti Allah. Nunggu sampeyan njaluk bayaran krana diterakani Gusti Allah. Mulai teng mriki ciri-cirine wong sing wedi Allah. Alladzina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana Gusti kok kula niki boten jenengan ngapunten dosa-dosa kula. Wah kula niki neraka Gusti. Toh kenyataane totalitas akumulasi dari perilaku kula jenengan nek ditotal apike karo elek ya elek mulane
kula dengan kudu gelem matur kali Gusti Allah, Rabbana innana amanna faghfir lana dzunubana wa qina adzabannar. Ya Gusti ngapunten Gusti, ngapunten juga terus. Coba saya tinggi. Lah wong kang di Allah ya iku wau selalu matur kali Gusti Allah, rumangsa nek salah karo Gusti Allah wong sing takwa. Kejaba mboten wong sing wedi Allah yaiku wong kang padha sabar gandeng karo abuti tindakane nindakake perintah Allah lan duhi larangane Gusti Allah. As-sabirina was-sadiqina, sabar nalika balak kanggo Gusti Allah. Sehingga nalika rumangsa dadi kawulane Gusti Allah nek nindakake amaliyah ya temenan. Yakin betul sidik, besok, kejabongan tentang ibadah itu jumbo moga leda, lidi jumbo kuat mari Gusti Allah orang kelingaan, nopo jumbo dan boten titik aneh meneh gelem ngetok ke sedekah, lan padha nyuwun ngapura marang Allah Taala ing wektu sahur otomatis qiyamul lail tengene waktu menjelang subuh. Nek kados sing kula critake winginane jenengan niku nek mirip Lailatul Qadar. Nek bojone sampeyan ngirisi brambang arep ngorek tempe sampeyan melu tangi sampeyan gak usah melu nyedak brambangi. Sampeyan dandang wudu. Syukur-syukur gelem adus wudu salat 2 rakaat atau 4 rakaat atau 8 rakaat tutur sakuwate sampeyan. Sing penting ana wagelane rakaat miturut syariat Kanjeng Nabi. Nah niku waktu niku menjelang subuh utawa waktu sahur. Mulane ya iki nrangake cirine wong kang wedi Allah. Siji. Cirine wong sing wedi Allah miturut ayat iki siji tansah rumangsa dosa nyuwun ngapura marang Allah. Rono pelaksanaan apa kan dadi patrapane iman iku angel banget.